Susu iki ora katokan yo, Tih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Warga Musgopung. Iki mau apa? Selamat beraktivitas. Kenapa kok kelambing ini saking ngademe, guys? Karena anakku ki loro, cucu loro yo. Loro muntah yo kuwi mang muntaber. Oh tak presakno alhamdulillah tetep obat tak lanjutno. Ya kuwi istirahat si bentok. Nah, iki mohon maaf aja bosen yo. Lah usum mudan pemirsa, usum mudan iki yo aku juga gak paham hal sih berkaitan dengan otomotif. Iki Mas Antos yang pesen. Nanti tak kasih tahu ya, tak beritahu bagian mana yang memang dibeli ini on the deal perintilane motor, guys. Tak buka tadi sebenarnya petak konten mang, tapi cuma rupa aku ki klumut-klumut bar resik suket dadi yo entane barados. Iki klambi zaman opo, guys? Zaman Covid klambi iki. Kayak anget karena aku ki nek ra kebuangeten gak ngarah sampai nganggo baju panjang, guys. Ki saking awakku 2 hari yo gak istirahatku gak cukup, awakku rada tepar, guys. Nganggo itu. Ini beli kebutuhannya motor. Aku yang mohon maaf nek misalnya kontenku unboxing terus, mohon maaf ya guys yo. Karena memang piye sing paham ini iki Mas Anto, sing ngerti Mas Anto. Pakai akunnya Mas Anto. Terus ini bargane pira aku ora paham guys, sing ngerti Mas Anto. Apa lho Mbak Eka? Namanya setir motor, guys. Setirin loh. Kita unboxing karena Mas Anto masih nyetir, jadi gak tak hubungi kok nek ganggu wong nyetir, guys. Udah orderan. Nah, ini namanya bahasa otomotifnya apa, guys? Hand grip hand fat Honda pipa. Karena motorku Honda, guys. Karena kan merek Honda sendiri, Yamaha sendiri. Nah, ini loh, guys. Numpak regeng aku nih. Nah, ini pipane karena sing rusak iki salah satu setir yang setir kanan, guys. Kuwi karena lama sudah tidak dilumasi ya setir sini. Nah, ini guys iki posisinya. Iki dilebokno. Ini posisinya seperti ini, guys. Ya. Nah, engko tak hubungi Mas Santo nek uangnya wis selo ya. Harganya berapa ya? Saya nggak tahu. Yang tahu Mas Anto. Kayak aku lah ngono ki nek duwe saldo, kebutuhanku sing tak tuku ki apa? Misal jilbabku wis kayak wingi pesen Tante Deni, terima kasih sudah nonton, udah lumayan. Sing delok atur nuwun. Kuwi aku ya kebutuhan aku nek belanja online iku gak tau akeh, guys. Paling mentok iki 30.000. Bener-bener langka dan juara iki yo paling wis mentok 50, 30, 35. Kuwi 50 malah jarang. Iki aku kebutuhanku yo kuwi nek sekirane mungkin saya tidak tahu tempat yang saya tuju untuk belanja itu, ya aku tuku online. Tuku online kayak nang Tante Deni ya, nang platform Tante Deni Softcase afiliator kuwi kan karena dia afiliator kan biasanya Tante Deni ku nek dodolanku ya dituku dhewe juga dibuktikan secara langsung, secara visual. Jadi aku biasanya nek tuku ki nang dulurku wedok. Nek pas wonge dodolan kuwi ya, guys, aku ki ngono. Ya. Ngono, guys. Terus ya kuwi pokoknya sekiranya aku butuh dan kuwi kebutuhan penting, jilbabku ya penting ya. Mungkin masih proses ya, urung iso bener-bener konsisten, tapi kan berusaha ngono, guys. Terus apa meneh ya? Ya pokoknya ya kayak mainane cucu, kadang kala apalah majalah apa segala macam, sekiranya kita menarik untuk dibelikan. Aku ngono, guys. Kebutuhannya ya penting, ora terus gak penting.
Kok coba wingi Tante Deni pernah pisau 1 set, Magicom, kompor kan Tante Deni kabeh. Nukoni digangani dulure. Support sistemnya ngono bukan nggak mesti harus ketemu setiap hari, ngonten bareng ya, untuk kebutuhannya dhewe-dhewe, untuk keperluannya dhewe, untuk kepentingannya dhewe-dhewe. Nek asik kan kok wingi tahun baru kumpul bareng. Ada yang bawa apa, ada yang bawa apa. Ini kan punya grup keluarga sendiri deh, grup keluarga ada. Dan kami sama-sama terbuka iki nggowo-nggowo gak ono sing ibaratnya dalam arti kami iki padha sayuk guys, padha rukun. Gak ono sing iki mau nggone ngono tok gak ono. Wis padha sayuk. Piye enake kowe nggowo apa, kowe nggowo apa. Keluarga kami ngono kuwi. Sing gak ngerti yo kadang komene yo ngono kuwi sing gak ngerti. Yo wajar guys yo jenenge motor second kita harus siap juga risikone yo. Iki motor lawas guys, cara mono bocah iki remaja. Motor kelaran 2013. Kilo guys yo. Seketok kan. Iki ngene, iki nek ora dadi ganti onderdile, engko pas nyetir merucut apa ora bahaya. Iki setir kanan soalnya guys. Nah, iki sing kiri. Kiri yo rada nganu, tapi kan untuk mengemudikan kan pakai setir kanan toh guys. Oh, seperti ini ya. Nah, berarti kan aku belanja online iki ya bojoku belanja online iki ya penting, sangat penting sekali iki. Ora aku nek belanja online gak tau gak penting, bes penting tuh. Oh, ya. Seperti ini dan ini kita simpen. Engko nek Mas Anto anu tak foto. Oh, seperti itu guys. Ya wajar lah. Ki mbiyen ki motor rentalan iki ayo apa indikator bensinnya yo error iki wis tak isi bek cara mana wis sakmene guys. Oh. Dan juga indikator bensin dan juga indikator speedometernya gak fungsi semua. Juga standar otomatisnya juga gak fungsi ya. Jenenge nek ibaratnya totalitas dihitung ya jutaan guys. Cuma kan butuhane iki yo ora iku tok, butuhane anak, butuhane belanja, butuhane apa-apa segala macam nek duwe bank ya angsuran bank jenenge wong urip ya. Jadi kan diprioritaskan yang penting-penting dulu. Guys ya. Kita simpen dulu pemirsa. Tempat untuk menyimpan ini polybag iki lho, udan col anakku loro harus sempat tak konten. Polybag mohon maaf karena anakku loro guys ya. Cucu loro. Kuwi sempat juga aku laren konten, tapi alhamdulillah kenapa aku juga sering kadang kontennya gak podo karo keluarga kuliahnya iki karena kuwi tak simpen guys. Aku punya cadangan punya cadangan konten. Jadi nek semisal anakku loro, aku gak gedebukan ngijoli konten karena setiap hari kita kan harus bekerja sama sebar konten sama pihak YouTube. Seperti itu loh. Iki mus pirang menit. Utangku yo rada slemat-slemet guys sampai ya. Iki lho bajuku gak kering pemirsa, sama aku ngrasakno pusing. Nek bahasane wong Jepang iki oblok-oblok. Oh, iki ono jeruan. Oh, pemirsa, gak ono panas. Tidak ada panas. Aku pengen gawe. Aku ki suwi lho guys, leren gak gawe wedang kopi. Aku ki biasa mlampung padha ae. Lane kuwi gak wani gak ni cepet-cepet. Aduh. Ya, jeruan apa ora iki? Jeruan ya tak tutup. Aku mohon maaf guys ya karena karena tadi hujan itu sejak habis subuh sampai mau maghrib. Nah, ini kebanyakan ya. Ini ditelepon ibuku ini Mas Alif ya loro, tapi pinang cucu ya loro. Guys, aku bingung. Kene kono. Yo masih cedek tapi numpak motor iki yo nek alon-alon nek nggawa anak iki yo sejam. Soalnya 30 kilo lebih. 35 lah berapa. Lho wetengku rasane seman-seman. Pengen
lawar jojo, goreng ndok. Aku gak mesti guys, gak mesti kudu. Kok anu kadang kala kan masakku kan gak tak ketok anak kunjangan kan awan biasanya. Awak kudu gak penak. Ini iki guys. Aduh. Pengen goreng endok karepku. Awakku ora genah blas. Ben beha ketok yo ben untra yo klambine ora garing. Mbok kon nutupi awang-awangan. Oke, terima kasih nonton kontenku. Kok aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopeng. Mohon maaf jika mungkin ada tutur kata yang tidak berkenan. Yuk gimana unboxing perintilan motor guys. Sudah tak kasih tahu kan tadi video belakangnya bahwa setirnya itu sudah mulai kropos dan mulai copot karena sudah lama nggak dikasih pelumas. Aku udah mudeng lah guys. Mas Anto mau sing inisiatif loh. Udah tak kasih tahu berarti itu memang bahan pentingan. Ya memang penting juga itu. Nek kono kuwi nyetir piye motor kita nggo ngalur ngidul. Tak nggo sekilan ngalur ngidul. Ya sapa ae tak jelasno ya ora bar. Ya, terus semangat. Aja lali like comment keluarga Mas Gopeng. Nek ana keluarga mbak kan nyun sepro sing akeh, jaga kesehatan ya. Jaga kesehatan karena cuacanya tidak menentu sekali, guys. Aku ki yuk kata orang ki golongan darah O ki kebal yo. Iku cuma yo mbuh jari-jarine yo. Golongan darahku O, guys. Mas Anto yo O. Tapi nek secara biologi ngomong golongan darah 0. Tidak digumpalkan ya tidak menggumalkan. Itu jenis golongan darah kan AB, WO. Tapi juga ono A+ piring, ono AB+ ono. Ya kok nek wong lahiran ki ono apa jenis golongan darah resus. Oke, terima kasih. Terus semangat, ojo lali jaga kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.